Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muhaddisu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana fi wa bi ulumi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Tekan apa? Tuba liman wajada fi sahifati istighfar ini. Tuba bejo untuk berbahagia liman kedwi wong wajada kang nemu atau menjumpai sopaman fi sahifati ing dalam sahifai atau buku catatan amale man namu istighfaron ing jaluk ngapura kathiron kang akeh dengan Abdillah bin Busrin tuba bejo utawi tuba bejo iku liman kedua wong yub'athu kang dibangkitake sopaman yub'athu kang dibangkitake sopaman yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat wajaufu hale utawi atine man wajaufu hale utawi atine man iku mahsyuwun diisi atau dipenuhi ngono iku mahsuwun dipenuhi bil Qur'ani kelawan isi Qur'an wal faraidi lan piro hukum perdu wal ilmi lan ilmu syar'i annafi wala ilmi lan ilmu syar'i kang nafi ngono. Rahman Abi Hurairah. Tuba utawi tuba iku sajaratun pohon jenenge pohon tuba utai tuba iku sajaratun nama pohon fil janati ing dalem swarga dadi manane tuba ki ana mano wit sinang swarga ana sing bahagia macam-macam iku sajaratun pohon jenenge pohon fil janati ing dalem swarga iku masyaratu miati amin pelakon atau jarak 100 tahun dari pohon tuba itu pohon yang ada di surga sing upama kok dilakon antaraning ngisor karo dhuwur utawa kan kirine iki ya ana lakon 100 tahun saking gede ini dia bu'al janati utai pakeane penduduk swarga dia bu'al janati utai pakeane atau sandangane penduduk swarga ikut takhruju keluar apa siap
min agemamia saking pira-pira lengene lengen ahli swarga. Min agemamia saking pira-pira lengene aljana amim habangan Abi Saidin. Tuba utawi wit tuba iku sajarotun nama pohon. Gorosaha kang nandur utawa kang menanam ing sajarah sapa Allah Allah. Biati ai bi qudratihi. Biati kelawan kekuasaane Allah. Wa nafakha lan niyup sapa Allah. Wa nafakha lan niyup sapa Allah fiha ing dalam sajarah. Mirruhi saking rahasiane Allah. Mirruhi ae sirrihi. Mirruhi saking rahasiane Allah. Iku tambutu tukul apa sajarah. Iku tambutu tukul utawa tumbuh apa sajarah bil khuliyi kelawan hiasan. Wal khulali lan pira-pira pakaian. Wa inna aghsanuha. Wa inna aghsana lan sak temene pira-pira pange utawa cabange. Sajarah. Wa inna aghsana lan sak temene pang-pangane utawa cabangane sajarah iku latura yekti bisa ditingali. Iku latura yekti bisa ditingali apa aghsanuha. Bisa ditingali apa aghsanuha miwara isuril janati saking burine batase swarga, batas surga, batas. Ra ibnu Jarir ngan Qurat bin Iyas. Tuba utala fa tuba iku sajaratun nama pohon. Fil janati ing dalam swarga. Gorosaha kang nandur utawa nanam ing sajarah sapa Allah Allah. Biati kelawan kekuasaane Allah. Wa nafakha lan yub sapa Allah fiha ing dalam sajarah. Mirruhi saking rahasiane Allah. Ay min sirrihi. Wa inna aghsanaha lan sak temene pang-pangane sajarah, cabang-cabange sajarah iku latura bisa ditingali apa aghsan. Iku latura yekti bisa ditingali apa aghsan. Unda ditingali miwara isuri janati saking burine batase surga. Miwara isuri janati saking burine batase swarga. Tumbi tukanukulake apa sajarah. Tumbi tukanukulake apa sajarah al-khuliyya ing hiasan.
Wathimaru utai pira-pira buah, wathimaru utai pira-pira buah iku mutahat dilaton. Wathimaru utai pira-pira buah iku mutahat dilaton. Mutadaliyaton nglewer atau terurai iku mutahat dilaton terurai atau terkulai ala afwahia ing ngatasé pira-pira tutuke ahli swarga ing ngatasé pira-pira tutuk utawa cangkem ya kasar. Ibnu Mardwe ngan Ibni Abbasin tuba utai pohon iku sajaraton pohon fil janati kang tetep ing dalem swarga layak lamu ora ana kang ngerti layak lamu ora ana kang ngerti tulaha ing dawane sajarah sapa illallah kejaba Allah. Ala afwahia tumbitu kanukulake apa sajar al-khulia yang pepaes bon nggih terus warsi maru wonten was ngisare nggih bismillahirrahmanirrahim atuba utai tuba iku sajaratun pohon jenenge pohon kerjanati kang tetep mindhang swarga layak lamu kang ora nang kang ngerti layak lamu kang ora ngerti tulaha ing dure sajarah sapa illallah kejaba Allah fayasiru mongko mlaku separo kibu fayasiru mongko mlaku separo kibu wong kang numpak tahta husnin ing dalem ngisore pang pang utawa ngerti ora pang cabang min aghsaniha saking pira-pira pange sajarah min aghsaniha saking pira-pira cabange sajarah samaina tan 70 apane kharifan ai sanatan taune apane kharifan taune waraquha utawi godhonge daun waraquha wawene kudu wawu kurang atom boten wawu balungan kalimat dadi warakun godhong waraquha utawi godhonge utawa daune sajarah iku al-khulalu piro-piro pakaian takau kantumi bo takau kantumi bo alaihi ingatasi khulal apa kang saluk bukti kaya sepadane unta Ibnu Mardwai an ibni Umar tulu muqami ummati tulu utawi tulu muqami ummati utai suwene manggon tulu muqami ummati utawi suwene manggone umatku ngono fi kuburihim ing dalam kuburane ummati
Iku tamkhisun bersihake. Iku tamkhisun bersihake lidunubi maring pira-pira dosane umati. Iku tamkhisun bersihake aitahlisun khalaso takhlis tamkhisun aitahlisun bersake li dunubi maring pira-pira dosane umati. Mani Ibni Umaro tolakul umati utawi megat ing umat tolakul amati utawi megat ing amat iku tatlikotani dua tolakan. Wa'indah tua utawi ngidai amat. Wa'indah tua utawi ngidai amat iku haidotani rongket. Utawa khat loro. Raudal ta'akaf ngan Aisyah tiburi jali utai minyak wangine wong lanang tiburi jali utai minyak wangine wong lanang ikuma minyak dohara kang ketok untuk semerbak doharo kang semerbak apa rihu gandane ma wa khofiyalan samar apa launu warnane ma wati bun nisa'i utawi minyak wangine wong wadon wati bun nisa'i utawi minyak wangine wong wadon iku ma minyak dhuharo kang ketok utawa kang ketara ketara nek cara jawane apa launhu warnane tip apa lanu warnane tip ketara wa khofiyalan samar apa rihu gandane tip apa rihu gandane tip tak ngan Abi Hurairah Tabawadiyan Anasir Toyibu bersihno Syiro kabeh Afwahakum ing piro-piro Tutuk Iro kabeh Ebisiwaki Toyibu bersihno Sopo syiro kabeh Afwahakum ing piro-piro Tutuk iro kabeh Faina afwa hakum mongko sak temene pira-pira tutuk ira kabeh iku tariqul qur'ani dalane al-qur'an Tayyibu afwahakum Tayyibu bagusno utawa bersihno bersihno sira kabeh afwahakum ing pira-pira tutuk ira kabeh bisiwaki nganggo siwak fa innaha mengko sak temene
afwahakum fa innaha mengko sak temene afwahakum iku turu kul qur'ani dalane Qur'an. Tubu tayyibu afwakum tayyibu bersihna sira kabeh sahatakum ing latare sira kabeh latare omah sahatakum ing latare omah sira kabeh fa inna antanasahati fa inna antanasahati sebab sak temene pira-pira bajine utawa badhege latare om pira-pira omah fa inna antanasahati mengko sak temene luweh badhek-badhege utawa luweh bajin-bajine latar utawa halaman rumah niku lho. Faina antana saati iku saatul yauti latare wong yauti tairu kuli abdin utabi apa jenis buku catatane buku catatan amale manungsa tairu kulli abdin utawi buku catatan amale wong manungsa iku fi onuki dikalongake ing gulune wong iku fi onuki dikalongake ing gulune wong tinatul mu'atamiqi mu'atakin tinatul mu'taki utawi wateke wong kang dimerdekake mu'taki tinatul mu'taki utawi wateke wong kang dimerdekake iku minti natil mu'tiki saking wateke wong kang merdekake tayu sabi rahatuhu tayu sabi utawi ngelempit sandangan tayu sabi utawi ngelempit sandangan iku rahatuhu kepenake thawb sampun mawon. Tuba liman wajada fi sahifati istighfaron kathiron berbahagialah orang yang menjumpai buku catatan amalnya menjumpai istighfar yang banyak atau minta permohonan atau minta ampunan yang banyak buku catatan amal ke ono iku mergo nang dunya nek istighfar dadine buku catatan amal ya ono niku istighfar tubali man yum'atsu yaumal qiyamah berbahagialah bagi orang
yang dibangkitkan di hari kiamat. Sedangkan hatinya dipenuhi Al-Quran, hukum-hukum fardu yang diperdukan kepada hambanya, dan ilmu syar'i yang nafi, dan ilmu syar'i yang nafi. Tuba sajaratun fil jannah masiratu mi'ati amin. Tuba itu pohon Tuba itu pohon yang di surga. Jaraknya 100 tahun. Ya buat jannah takhruju min akmamiha. Pakaiannya penduduk surga itu keluar dari lengannya. Tuba syajaratun ghurasallah biyati wa nafafi. Tuba itu nama pohon di surga. Tuba itu nama pohon di surga. Warasallahu biyati. Yang menanamnya adalah Allah dengan kekuasaannya. Wa nafakha fiyya min ruhi. Allah meniup dalam pohonnya dari rahasianya. Tambutu bila khuli. Pohon tersebut menumbuhkan hiasan. Pohon tersebut menumbuhkan hiasan dan beberapa pakaian. Wa inna aghsana la turami warai sur jannah.
Sesungguhnya cabang-cabangnya pohon itu bisa dilihat dari belakang batas surga. Setulu mukami ummati fi kuburihim tamkhisun lidunubihim. Lamanya bertempat umatku, lamanya bertempat umatku di dalam kuburnya, suwene nggogoke nang kubur. Suwene nggogoke nang kubur. Lamanya bertempat umatku di dalam kubur itu menghilangkan atau menghilangkan dosa-dosanya. Tolakul ummati tatrikotani, mencerai amat itu dua tolakan. Ngidahnya amat itu hanya dua head atau dua headan. Toyibu rijali, tibu rijali madoharo rikuhu. Minyak wanginya seorang laki itu minyak yang kelihatan baunya atau yang terang baunya. Dan samar warnanya. Wati bunisa ima duarolanu. Kalau minyaknya seorang perempuan, itu minyak yang tampak warnanya atau kelihatan warnanya tapi samar baunya. Tayyibu afwahakum fain afwahakum tarikul Qur'an. Bersihkanlah mulutmu. Bersihkanlah mulutmu dengan siwak. Bersihkanlah mulutmu dengan siwak. Sebab mulutmu itu untuk jalannya Al-Qur'an. Tairu kulli abdin fi unuki. Buku catatan amalnya seorang, buku catatan amalnya seseorang itu dikalungkan pada lehernya besok kuwi.
Ambone mawon nggih. Malasari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.